Tapi jane sampean jarene tresno karo aku, kok aku mbok dadekne patung. Lah mergo kowe nolak. Lho tapi jarene tresno. Ya jane tresno ning gandeng kowe nolak terus aku lara ati. Sakit hati, Dik. Wong lanang nek wis sakit hati tenan, apapun akan dilakukan, Dik. Oh, ngono ya, Mas. Mula aja gawe kecewane wong lanang. Kita Pak Yaya. Mbuh. Obat-obat dasar wanita keparan. Apa ora ngerti yen batuk lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe ati sakti padawasa. Rara cumrang manungsa pundhut garwa. Sakmenika ngaturaken ingkang nuwun sewu klangenanipun Bapak Suwita menika jebul babakan ingkang seger-seger pamane kaya tayupan. Men napa niku Pak D Gareng men jumeneng ditayubke apa kae jenenge yen cara sragenan kae aku malah lali. Nino ya apa? Kijing miring, nggih kijing miring. Kijing miring. Suwi ra metu alah Pak. Dirgita kita. Ayo. Tapuk. Ayo. Kijing miring. Nggih. Ayo, kijing miring. Monggo Mas Teguh Palur, monggo men jumeneng Pak Gareng. Nggih, monggo. Tik, gayamu sok alim kowe ae. Arian Dik ya awakmu Dik. Ayo. Sekaliwat aja dikaru yen rati empat arama. Ayo Mas, aja ngono. Ayo Mas Gareng.
Niki nggih kasanah budaya kok Mas Gareng. Leres Pak, kijing miring kasanah budaya. Nggih. Sampun wonten Sragen niki kaya dene wajib Pak. Ngoten nggih? Nggih, kijing miring ngeten niki ning niki klangenanipun Pak Suwito. Leres wau sonten kepareng-paring dawuh, kula nu seneng sing tayupan napa nika lho ngijing-ngijing garing napa-napa. Anu kijing miring Pak. Kijing miring. Senes kijing gareng senes. Kijing miring Pak. Kijing miring. Niku malah mboten mung remen paring dawuh. Nggih. Paling dawuh ngersaki kijing miring mboten ning panci gara-gara wau pun ngendika panjenenganipun Mbah Suwito kepareng badhe minggah panggung badhe nembang piyambak. Estu niku. Lah kula niku mboten nate kok cucuk tumbakan, Pak. Tumbak cucukan. Leres cucuk tumbakan. Nggih. Alhamdulillah menawi ngaten. Nggih. Mbok monggo diaturi jenengan. Lah saestu ngaten iki. Nggih. Nggih. Monggo Mbah Suwito menawi kepareng badhe tindak panggung. Lho pun siap. Nggih, monggo. Monggo kula casi wanci Mbah Suwito. Iringanipun menapa Pak? Nggih, anu napa niku? Pujiku ya coba kaya apa? Pujiku muga langgeng. Pujiku panjenenganipun kersa tindak panggung piyambak. Nggih. Pancen piyai budaya ngeten iki ya, Pak. Nggih, Pak, ngertos ngoten wau sonten nggih limbukan kula aturi. Estu kula mboten ngertos. Nyuwun duka ingkang kathah, Pak. Njing limbukan jenengan kula aturi minggah. Nggih. Nanggap melih mangke. Sesasi melih, Pak, sesasi melih. Nggih. Sugeng enjing, Bapak. Sugeng enjing. Nggih, ngagem mik. Nggih. Niki pun mungel lah, Pak. Nek mboten mungel jenengan unek-unek nggih, pun mungel niki. Nggih. Sugeng enjing Pak Suwito. Nggih, sugeng enjing. Nggih. Mugi pinaringan sehat. Pangestunipun. Ramune apa ya? Layu. Kersane muni ya. Nggih, pun. Enggak kuwi. Jenengan menang nanggap mboten napa-napa. Niki langsung dituku kabeh mboten napa-napa. Ayo. Nggih, matur sembah nuwun. Saking keparingipun paring wekdal dhateng kawula. Niki kula kenteng napa niki? Lho. Nembang. Nggih. Nyuwun pangapunten kula niku remen dhateng gending, remen dhateng ringgit. Ning mboten saged napa-napa. Nek lak saged bayar. Saged. Lah nggih. Yes, langsung mawon Pak, langsung mawon. Nek saged kangge conto, Pak. Tegese wong tresno iki ora kudu dadak ngumbar swara aku cinta wayang, ayo kita lestarikan wayang. Ning meneng anteng kaya beliau Bapak ngerti-ngerti nanggap. Lho, ngeten iki suri teladan nggih. Nggih, suri teladan. Niki dadi ganjarane njing ben mapanipun swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nek niku kesangeten, Mas. Kesangeten. Mboten, Pak. Pancen wong nanggap wayang niku ganjarane swarga nggih, Pak. Ayo nggih. Leres. Nggih, Pak. Niku promosi. Lah niku lantar panji magrib dangu sembahyang menyang kali nangking timbo. Ala sing urip nanggap wayang suyen mati munggah swarga. Ngoten, Pak. Nggih. Ngaten nggih, niki rebat sekap mawon. Gandeng kula niku mboten saged, Pak. Saestu. Kula niku remen dateng gending, remen dateng wayang. Ning kula niku mboten saged nyanyi, mboten saged nembang. Nggih, ngaten. Napa malih joget. Ning ngeten, nyun sewu. Nggih. Ampun sewu, Pak, mboten nggih. Ngaten. Nggih. Niki mangke kula nyuwun gending ning nggih. Menapa? Pangkur Lombo. Oh, pun ganti. Biasanya tambal ban. Lah kowe ora iki. Niki nyuwun sewu kula nyuwun gending Pangkur Lombo. Monggo ingkang
ngersakaken napa ingkang ngasta kula namung ngaturaken agunging panuwun. Ampun monggo Pak, panjenengan pun kagungan kamardikan kemenangan penuh mutlak. Nggih. Pun bayar kita Pak nggih. Pun Pun niku pun menang badhe ngersakake sing pundi pun monggo Pak. Nggih. Nggih monggo kersa sinten ingkang ngasta kula namung nderek matur sembah nuwun. Oh ngaten. Yayi kok jan prasaja. Saestu niki nyuwun pangapunten niki. Nggih mboten napa-napa nggih. Nah, Pangapunten. nggih siji. Wah, alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad. Ya rokok loro dhewe telu aja. Bihalli alaihi wasallim. Allahumma komana. Pas. Walabdolin amin. Malah Pak mboten kula pun malah napa Pak pun sarwa kathah jenengan sing maringi kula ampun ngeten niki ngisi-ngisi. Alah nggih pun meksa malahan sampean. Nggih. Bola-balik. Nggih matur nuwun nggih Pak. Nggih. Nggih sinten ingkang ngasta kula nderek. Nggih pestinipun ingkang dipun paringi paling kathah wau Pak sing ngasta Pak. Nggih, wau sing paling kathah sinten? Ibu Kesi. Bu Kesi. Lah nggih pun monggo niku pun Bu Kesi sing paling. Nipun ning kantor rokok napa bojone sinembang? Anu meneng mangke ngasta joget. Oh joget oh nggih bijaksana. Pakon kok mbok iki joget. Kalau iso enake bare kok ayo. Coba. Mbak matur nuwun, Mbah. Mbah Suwito, nggih. Matur nuwun. Nggih sehat selalu Mbah Suwito kalian Mbah Putri, Mariati sembah nuwun katresnanipun. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Ayo nggih. Piye Reng? Keriyen Pak niki kudu digenahke Pak niki nyangkut urip Pak. Lah kok iso? Niki saweran kok akeh men kok nganti 2 yuta iki kudu digenahke iki saweran apa pelunasan niki? 2 yuta saking Mbah Suwito. Oh, ngoten. Tenane lho. Nyicil 200 Pak. Badhe jangkepi napa? Mboten, Mboten, Pak. mboten. Kula niku ninggal tata krama, nungkak kali jenengan nganti jangkepi niku. Nggih. Niku riyen nggih. Pangkur. Kumbu. Ha iya. Lomba, nggih. Lomba diatur. Ngono mripate mendonong lho ngono dadakan. Pangkur Irama lomba betul Pak. Nggih, nggih. Nah, sing ngaturke Bu Kesi, soalnya pun beles 500 niku Pak. Iya, belas 500 nggih. Nggih, monggo. Benang nggih. Enggak, monggo pangkur lomba pamendute Pak Suwito ya. Pangkur
dawuhipun Mbah Suwito. Inggih. Nek klangenanipun menika. Dawuh leres, Mas Piyayi sepuh niku nggih ingkang mat-matan ingkang nyemek-nyemek kados mekaten Mas Garing. Nggih, wong niki wancine nggih pun gara-gara tembunge saka raga-raga rasa. Nggih, nggih. Diaturke sing klasik-klasik. Nggih. Ngeten niki wong nyatane diaturke klasik-klasik wonten ing pundi? Mriki niki Pak. Purwosari. Purwosari sing mriksani taksih full tegese niki pecinta utawa pemirsa wayang sejati nggih ngeten niki Pak. Pengamat wayang. Pengamat nganti gara-gara taksih lenggah sekeca. Niki ndadekke semangat sing nyambut gawe ya kanca pengrawit ya pesinden ya dalange. Leres. Nggih, Mergo wayang niku lak tontonan. Tontonan. Mesti satu paket dengan penonton. Penonton, mula penonton sik webak ngeten niki nek pomo kula dalange Pak kula barke sesuk jam 11 awan ngeten niki Pak. Lah terus sing bayari sapa? Nggih mboten enten. Nggih. Watone karo sampean? Anu kula repot Pak mengke Pak. Repot titip. Rasa tekan ngendi-endi. Nggih. Lah niku pancen katresnane Piyai Ponorogo wabil khusus ing Kecamatan Babatan menika menawi kalih wayang minded saestu. Leres. Ini kok kabare kok 20 tahun lagi mulai wayangan niki to Pak. Nggih. Muga-muga niki awal yang baik dimulai dari keluarga Mbah Suwito. Nggih. Ngoten mengke saya sering wayangan wonten mriki. Saya ngrembaka wayanganipun ora mung 20 tahun pisan. Amin. Ngoten sing jalari panjenengane Mbah Suwito. Ngoten niku. Padha karo Mbah Suwito ngeling-elingke karo warga masyarakate ayo eling marang budayane carane piye nanggap. Kaya panjenengane Mbah Suwito. Leres. Apa to pedahe pidato? Mari kita lestarikan budaya kita wayang yang adiluhung, ora tau nanggap. Ya kecut, Pak. Nggih. Ora perlu kakean gunem sing tanpa guna, kados Mbah Suwito ngerti-ngerti nanggap wayang. Yes, langsung nanggap. Nggih, dawuh leres. Nggih. Menika Mas Gareng wonten pamundhut sambel kemangi. Ya nggih, menika dipun aturaken coba kaya apa. Nggih. Genduk winong nawangse, Nduk. Coba kaya apa, Nduk? Nggih. Monggo Cahayu. Kali-kali rasa jaran sikno ngeman-eman ayo dihemat di apa wi disimpen sik tenagane. Mergo lek juaran ngono kaya pancen ya kotos-kotos tenan. Ya ngono. Kringete sing kotos-kotos. Iya, menyang Nduk, ora kudu disupoti ya support. Mboten ngagem spot Pak niki. Nggih, pun para eruk nggih Pak nggih. Esuk. Nggih para esuk kami sosolen Pak. Nggih. Mang tuturi to winong niku. Lah kok napa? Lho men dadi seniwati yang sehat lahir batin, bermoral, beretika yang tinggi. Lah niku kalih ben etuk pacar. Wis gitu. Tolong. Mosok ora untuk kabar, ora untuk pacar to? Ndak belum. Mau malah kabar iki wis gonta-ganti kok. Ndak. Nggih. Piye Pak Gareng ngene Pak Gareng? Nggih, mboten badhe nuturi sing pripun-pripun ning sing penting niku lumadi nglestarekke budaya linambaran ati, insyaallah mengke langkung sae Pak hasilipun. Nggih. Ngoten Pak. Leres. Nggih napa mboten Pak? Leres. Malah manut agama niku nun sewu Piyai Putri jane mboten kudu nyambut gawe. Ning malah jenak pinarak wonten dalem yen perlu masak wae yen cara Arab ngono Piyai kakung sing masak. Niki lak tegese ngewangi perekonomian rumah tangga to Pak? Lah nggih tegese niku spesial. Iki diperbolehkan Pak. Nggih, leres. Nek ngugemi ngoten niku bukesi kudune teng dalem. Nggih. Loh, lek dhewe ning dalem nang omah ya ora iso tenang. Kok masalah ra tenang? Mergo aku sesuk rampung wayangan nggo dhuwit mulih kuwi mbuh nang endi ngono. Lah nggih niku masalahe teng mriku niku, masalah terberate ngoten niku. Lah iya. Mula saka kuwi nggih. Iki ngangge bawa ora nang kino? Napa niki? Anu sambel kemangi. Bawane napa? Kula browsing teng Mbah Google niku belum ditemukan bawa sambel kemangi, Pak. Belum ditemukan, Pak. Oh iya. Ora apa-apa, nek ngono diaturake langsung kemawon sambel kemangi. Kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ngentasih jenak pinarak nenggani mangestoni dumateng pagelaran dalu menika. Mugi-mugi bapak-bapak ibu-ibu entasih pinarak lenggah tutuk mirsani wayang dipun paringi tutuk anggenipun momong putra wayahipun sedaya. Amin. Mugi pinaringan rezeki kang kathah berkah lan barokah. Amin. Oh niki sarana melek sarana kangge ndonga kok, Pak. Leres. Nggih. Amin. Monggo, yuk sambel kemangi. Cenyos.
sembah nuwun. Nggih. Pamundhut sambel kemangi sampun dipun aturaken. Nggih. Lah kala wau wonten piyayi-piyayi ingkang rawuh Mas Gareng niku menawi mboten lepat nyariosaken babakan kelestarian lingkungan utawi kelestarian alam ingkang magepokan kalian ing sukuning Gunung Kendeng. Wong sumitranipun nuwun sewu Pak Suwito menika kathah wonten ing saking Laladan Pati, saking Bluro menika wonten. Oh, ngaten. Randu Blatung. Lah wau paring dawuh ngersaken tembang-tembang ingkang tentang pelestarian alam. Alam, pelestarian alam supaya nek alam tetap bersahabat kalian kula panjenengan. Nggih, nggih. Jadi melestarikan alam untuk kelestarian anak dan cucu kita. Nggih. Karena alam dan isinya bukanlah warisan dari nenek moyang, namun titipane anak putu sing kudu direksa lestarine. Nggih. Jan kawahane arep rono kok ya. Nggih. Nggih. Nyuwun bawanipun kakung dandang gula titipan. Nggih. Monggo Mas Sulama Mas. Nggih. Monggo Mas. Wonten rayaan aku aja nggih. Itu kaya apa? Nggih. Nggih. Nah, nggih. Tuntun kali Mas Daryanto aman. Picek tapi tuntun. Kuwi lho larase clok ora nggih. Nggih. Ya Mas. Kita among acaspa peling yo kalimput marang titipan nira ambak piyayine alit Mas Sulama niku ning suarane arum wantene Pak nggih wis tenan kaya kaset Lokonanta nggih leres nggih Arum manis. Arum manis martabak niku Pak mboten tegese ya suarane arum ya ana manis-manise ngoten lho nggih kang nyambung sejarahe kewajiban kang satuhu ngupakara murih becik Sae niki bakal entuk rezeki, Pak. kok iso Anggere nek wong bawa terus diiringane nek wong angop karo watuk niku bakal mulih entuk rezeki gedhe, Pak. Nggih. kuwi sik apik biasane pas suwepi no Sip. ayo Pak mulih wayangane elek Iku rekotane arep tak potong nggon iki ajeng kula simpen. nggih napa Iki nada dering HP. iya bapak wi kali kuwi Mas mamarti kau taman mamre bisa tus rumeksa titipan nira anak putu binuti murih lestari poyo put
Lah iki Pak Yuto. Koyoto. Koyoto. Layur. Ya tak rezeki ta. Payo padha nindakno. Ya. Satu sifat indah untuk manusia adalah penuh cinta kasih, dan cinta kasih tersebut tidak hanya sesama makhluk hidup namun juga terhadap lingkungan dan juga lestarinya alam, Mas Gareng. Leres, nggih, sinergi alam kalian manusia. Nggih. Cinta kasih yang diberikan tidak hanya sesama manusia namun juga diwajibkan mencintai alam. Kalau kita mencintai alam, insya Allah alam pun akan memberikan kebaikan untuk kita. Nggih. Mila sosok menawi wonten piyai ingkang aduh iki anu cuacane tidak bersahabat. Janjane sing mboten bersahabat niku sing miwiti malah menungsane riyin. Oh ngoten. Rusake alam niku mergo saka pakarti lan napsune menungsa niku. Nggih, Nggih, mila saking. Kula aja lali nebang satu pohon wajib nanam 1000 pohon. Nggih, dawuh leres. Niku jenenge napa penanaman kembali niku? Reboisasi, Pak. Reboisasi, kembali boisasi penghijauan. Lek reformasi. Reformasi, niku kembali, formasi itu tatanan. Jadi kembali ke tatanan. Reoni. Reoni, itu kembali, oni itu ketemu. Jadi ketemu kembali. Remason. Panas, Pak. Iya. Ayo sik kelingan ae ora. 2015 niki, Pak. Iya. Niki jenengan ki kudu nyoro adate ya campur saren Dik. Ayo. Lah pripun Pak? Wanten no, tanjake duet kalih Waranggana. Saged Pak kula. Rara Jonggrang? Mulah lah ngomong lara jonggrang to. Sak ambruke candine men iso kula. Nggih. Iso Pak iso. Nggih, nggih. Kalih sinten Bapak? Bir, oke Bir. Oke, wah oke, sip. Oke. Kalih Jonggrange coba kaya apa. Nggih niku.
Mbak Birgita Ayu. Pamane jenengan sebagian apa berarti? Kula Bandung Delontong Woso. Bondowoso ya, Mas. Bondowoso ki nek gagah gedhe dhuwur entene sementen ya Delontong Woso. Oh iya. Nggih niku. Malane nganti gawe pengiram-iram pancen ayune kaya ngoten niku Jonggrang. Nggih, ning dasare wong Bandung ki wonge sembodo. Ya lanange jagat, ya baguse jagat, ya sektine jagat, ya sugihe jagat. Apa wae sing dikersake sing disuwun kalian si Rara Jonggrang kabul kabeh diparingke kalian si Rara Jonggrang. Tapi kan aku ora tresno, tapi kan Jonggrang kan ora tresno karo Bandung. Ya tapi kan akhirnya terus gelem mergo njaluk bebono kuwi mau. Tapi kan gak sida. Lah sebabnya enek to kok ketapi. Lah rasidone sebabnya apa? Ya moh. Ora sidone kan mergone cacah candi 1000 kuwi kudune sewengi dadi ning urung wayahe dadi awakmu ngerahke karo para mbok-mbokan. Karo para bolo-bolomu kuwi ngerahke supayane nangekke sing jenenge jago supaya kluruk lan liya-liyane dadi badar ya ana kono kuwi. Lah kuwi tak lakoni ben aku ki menolak sampean. Nah, gandeng kowe wis nolak si Bandung Bondowoso, lara ati Bandung Bondowoso cacah candi 1000 mung kurang siji, katresnane ditampek utawa ditolak, siji candi sing pinangka jangkepe Rara Jonggrang sing dadi jangkepe. Tapi jane sampean jarene tresno karo aku kok aku mbok dadekne patung. Lah mergo kowe nolak. Lho tapi jarene tresno. Ya jane tresno ning gandeng kowe nolak terus aku lara ati. Sakit hati, Dik. Wong lanang nek wis sakit hati tenan, apapun akan dilakukan, Dik. Oh, ngono ya, Mas. Mula aja gawe kecewane wong lanang. Nggih Pak Yoyo? Mbuh. Nek digawe kecewa. Anu langsung lagune narasumbere mbuh. Narasumbere mbuh. Nggih. Nggih. Rara Jonggrang coba kaya apa? Iringanipun menapa, Pak? Garapanipun menapa? Loh, dangdut. Oh, nggih. Nggih. Dangdut salapan. Nggih. Monggo diaturaken Rara Jonggrang menika nggih pamundhut saking Sutresna Budaya Dados. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal akeh kang nandang kasmaran waspada kok prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat dasar wanita keparat apa ra ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe ati sakti Pandawasa Rara Jonggrang manungsa sur pundhut garwa Jaga Bandung aku duwe bebenan Candi 1000 sawangi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu kanggo Oh,
ramokal akeh kang nandang kasmaran wasadakno prajuritmu kalah perang loko dadi wanita boyongan aku dasar wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengke Prabu Damakaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manungsa Sundha elok jenengan multi talenta. Nggih multi plasenta. Wah iya. Rasa aku nganggo taslim, Pak. Kok iso-iso kula. Oh iya. Ya kalau mongso ngono nggih blangkon lek melu. Nggih. Nyatane yo merantasi ngrampungi gawe. Merantasi, Pak. Lho, pimpinan campur sari kok, Pak. Nggih. Mugi-mugi dipertimbangkan oleh panitia bersih desa wonten ing Purwosari. Mangke kula ingkang mayang jenengan sing ndageli ya.